Prabuliya tanding kelawan Raden Gagak Baka lan uga adi-adine. Ah wis jan. Kurawa ki ora kena dijagake. Nek kon maju perang no mesti kalah. Kurawa ki apike mbok kon dolop ngono malah apik Kurawa ki. Ah iya. Ah, mula gandeng sing arep bakal palakrama kelawan Dewi Kuntul Wilanten kuwi panjenenganmu Jerbasuki mawa biya. Kelakoning penjangka kudu mawa pangorbanan. Merga sing bakal ngrasakake nikmat urip bebarengan kelawan putri gending pitu ya kuwi mung sampeyan. Mula Kakang Pendhita Sukalima kudu jumangkah makarti ngrabosa Gagak Baka. Mengko dhisik dijune. Ya nadyan kaya ngapa aku ki ngerti. Iki mung mujudake sanggit rungsit reka daya lan rekayasa sing ditindakake dening para sata Kurawa. Merga kabar sing nyebar warta kang rata Dewi Kuntul Wilanten kuwi pengawak wahyuning katentreman. Mula yektine bab iki cengkah kelawan batinku. Ora ana ceseking rasa nggonku kepengin malakrama kelawan sekaring kedaton Slagahima. Mestine kowe iso nyawang. Aku iki pendhita. Aku iki wong tuwa, ibarate srengenge wis glewang ana jagat kulon. Nang endi papane bakal sumewa ana ngarsaning Gusti Kang Akarya jagat ngono. Parandene kok reka-reka arep rabineh ki aku ki arep golek apa to Dicuni. Nyatane kowe lak wis ngerti babagan katresnan. Kowe lak wis ngerti to karo katresnan iki. Katresnan piye Dicuni? Katresnan kuwi tembung menterenge saiki ngono cinta. Cinta piye? Sing sinebut cinta kuwi dari sawah turun ke kali. Lambemu wis ra. Bakune sampeyan kudu iso ngrampungi perkara iki, ngono. Yen nganti sampeyan ora gelem, awake dhewe kelakon dipecat karo anak Prabu Duryudana. Ngono awake dhewe dipecat terus arep melu sapa? Mongko rombongan kono-kono wis ora percaya karo aku ngono. Dipecat ya melu campur sari kaya ngono. Melu campur sari ki malah penak kok. Iso joget karo nyawer karo penyanyi kok. Kaya Pak RT Pariyo barang ini malah damai ngono iki. Iso duet karo penyanyi ngono. Lah nek Mbah Lurah cedhake penyanyi ngewel kok. Apa iya Mbah Lurah iki nek kon nyawer ngono malah apik. Ngono. Iki banjur kepiye wak ning Gundel sampeyan kudu iso ngrampungi gawe perkara iki. Ya, aku ngerti. Sejatine iki mung politike wong Ngastina. Tak legani karepmu Dicuni. Sawangen muridku. Kala rawuh sing bakal maju ana ing Blabar Kawat. Nger, kala rawuh. Maju rene, Nger. Ewangana pun bapa, Nger. Woi.
kula wonten dawuh